Cak, Cak. Ojek ya? Ojek. Ojek. Terus nang pasar Jombang, Cak. Wah. Cepet. Waduh, men, Cak. Iya, Joko. Anu susu full kari 15.000 durung tak Joko Pasar Jombang 15.000. Susuk 15.000. Iya. Ojek Iki nang Jombang juga susuk 15.000. Piro nang Jombang, pasar Jombang? 100 ya? Hah? 100. Ya gak apa-apa wis nyo. 100. Kono. Pasar Jombang yo. Sik ta, Cak. Iki nang Jombang mek njukuk susu. Iya, 15.000. Iya, cepetan. Wis ngene lho, Cak. Iki panas. Iya. Panas-panas daripada sampean warawiri. Hah? Tak jukukno ae susuke sampean piro? Jukune apa sih? Susuke sampean piro to? 15.000. 15.000 kita tak Toko perapatan di gede iku lho. sak kuwatir ngono to. Ojek iki duweke akeh. Tak ganti 20.000. Susuke sampean piro? 15.000. Tak ganti 20.000. Temen ah. Sampean gak perlu panas. Ikhlas ya sampean ya? Ikhlas. Sumpah. Yo. 15.000 Dek. Yo tak ijoli 20.000. Ya wis nang ngono. Baik kok. Sampeyan apian ngono to. Oh iya apian. Ya wis kasih docek nang ngono. Dek pasar Dek Cak sapa? Oh, wis pokoke tak wis iki ae wis. Matur suwun ya. Apian sampean. 20.000. Lah 100 aku.